Ayo, ayo selama.
Tolong. Ora kena diubah terus. Pelan-pelan ya. Nanti Bang. Pedem ning sasarane lho. Boleh jedeng. Hey. Ada yang salah. Ya ke sini dulu danau ke situ. Oh iya. Kamu keren. Kamu keren. Yo, Ben. Yo. Au. Wih, alah. Woi. Gandeng. Aku rene iki muni kamu ireng. Yo. Oh. Mas Haji. Oh. Kamu ireng. Di sini kamu gede. Anak Primo. Yo. Oh, ya. Wong penonton iki delok tenanan lho ya. Lah nyapa? Lah kowe kok marani kuwi ya? Sini aku rene ae lho. Lho. Rono to. Yo wes. Aduan. Jalar. Ini kotor ya sih. Pakai laptop. Mbah Balurah. Kula boten tanggapan teng lembean 5 tahun kepungkur Mbah Lurah. Oh, Mbah Lurah pundi? Mbah Lurah lembean. Kok ndelik jenengan mengke dikrokoti semut ning kono. Nggih, Mbah Lurah
Kula ireng. Jenengan ireng. Ning ya ora maido, Dik. Lembean kuwi iki didom nyapa? Lembean kuwi kutha sing desane remah, apa? Sing suwi. Gemah Ripah Lojinawi. Nah, Penontonnya sangka kulon sampai sore tetep mlumpuk rene. alah omongnya sopo. Ya nyapa? Lah mang ana nang tebon kono. Nyapa wonge? Uyuh. Ya aja kaya ngono. Iki masyarakat ning kene wong masyarakat setia. Wis. Ditanggapi ado-ado kok kono mlaku rene. Kuwi penontonnya tetep blak tumblak blak. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan kagem masyarakat Lembean. Weh. Kamu ireng. Jan alah kok ireng-ireng to Kat Mang. Lah, wong iki ya setia kabeh. Iki menunggu pentase awake dhewe. Betul. Mas Yosika dan Mas Agus, kamu ireng. Iki disetiane dalam acara bersih desa. Bersih desa. Bersih desa ngresiki Sukerti, muga-muga desane punya Lembean. Ditungane muga-muga wargane maha sehat selalu, rezekine lancar. Amin. Mugi-mugi masyarakat Lembean, mugi-mugi saged guyub rukun. Mugi-mugi saged ayem tentrem, adoh saking penyakit. Mugi-mugi dimurahne rezekine. Allahumma amin. Ya wis ngono tok. Iya. Ya, awake dhewe sacet-sacet Sacet-sacet dadake sik 6 urung main. 8 urung main. Yo andung gawe. Ya iya no. Yo Deng deng deng. Ya. Ya. Piye? Deng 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 deng. Mas Kentos mulai menjadi buaya. Lah nyedoi cah wedok. Kowe iki domo aja rono. Lah sing aku geden rene lho ya. Lah kegeden kuwi. Yo. Ora apa-apa. Kuwi iki anu gajule patung garuda. Yo. Ayo jadi le. Yo.
pantes ya. Oke. Manut kan gandengan karo kayunan tapi beneran nih. Kabeh termasuk amal kebaikan, kegandengan, keputihan, keputihan, ganteng. Keputihan barang. Keputihan toh. Bayar tak potong. Ben, jangan. Ini loh. Tahu. Ayo. Biji salak, biji duren, wiji. Menggerok. Anu ji tuku ana es ji. Kaya kae lho. Ayo Om Juan. Ayo. Om Juan. Wakilnya kendus kok. Wong elek romantis ngene iki lho. Kamu es dong. Kamu ireng. Wong elek romantis ngene iki lho. Ibarat pasangan yang ngelak luwe ditekokne karena sebagai lelaki harus tanggung jawab. Ibarat tangtung, ibarat adewe ngelenak sing lanang lho, dicokotne es. Enak. Enak ya. Barat dulangen. Anu ji kowe tak golekne walang ya. Sik, lho walange wot kae lho ji. Walang tok lho ji. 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 Nah, ini kan jenenge walang kokop. Iki namanya biji melon. Biji melon lah kuwi mojo. Ngapa? Dulang Mas romantis ya, romantis ya. Ha, adegan romantis tek cokot. Aja. Tek cokot. Adegan romantis lah, dulang.
Dulang. Apa, Ji? Apa, Ji? Meneng aku. Urus ono unamu dhewe. Cilipene arek padha. Ngapa to ya, Ben? Cilipene arek padha di. Dulang. Ayo, Ji. Dulang to. Dulang. Toyo kowe. Ya tenanan iki tenanan. Ya. Kowe es krim apa es dong? Es krimnya, es krim. Ayo. Tadi sak plastik urung dibuka di. Kowe gregete ya kowe. Ngapa kowe? Ayo. Kowe arep makane kancane kowe. Rumangsamu. Ya aku sih sekarang. Makasih Ji ya, sehat selalu. Wes panganen Ji, panganen. Wes. Foto. Ji. Ya sih kak.